Fans Bank Milan, Jamiah Al-Sufyani. Ono opo? Ayo ono iki medal wingi po. Lali ta. Ono opo? Ono ya liyane. Ngeprank ya ta? Lho, ya opo arek? Ya opo kata kunci? Wes ngono. Apa kata kunci ini? Anu, gua bisa jawab apa jenenge? Milad. Oh ya, Milad. Milad Al-Sufyani ke-7. Iku ta? Yo ore. Iya, iya. Rasa toto ya. Suwen. Dal. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Munir mencurang. Milad Al-Sufyani ke-7. Semakin jaya. Monggo. Monggo. Yo. Selalu. Oh. Lo. وعن الدنيا